wani mantu tanpa besan kula baleni malih wani mantu tanpa besan dadi tandha nyingkur watak tata krami rubuing taman aja ntat lir kinetap duka yayasinibe aja bang mawingo-wingo umetot patoning ati netra kocak ngundar andir hitep nyomangala cakra wadananira lir kembang ora wari jagat mangestu karo wayah Bathara Jagat becik temen lelakon negara Ndrawati iki Abimanyu kula wonten pangandika ing ngadhawuh Rama Prabu sira dadi mantune Sri Kresna Ratu Ndrawati titis Wisnu yen tono wong tuamu dicecamah karo wong ora genah ngono karepmu piye Bimanyu Semar aku rumangsa beja dene duwe pamong kaya kowe nanging ana tetembungan gunem becik durung mesti bener gunem bener durung mesti becik gunem bener becik durung mesti yen to perlu bener becik lan perlu durung mesti yen to pakolek nanging yen kowe dhewe isih kanggonan rumangsa mestine kowe bisa ngrasake jare menungsa kuwi lawang-lawanging rasa kuwi bisa duweni rumangsa jarene rumangsa kuwi uga lawang sing tumuju marang benering bener merga rumangsa mono werdine wong sing bisa weruh menyang salahe dhewe ngerti menyang lupute dhewe luput kuwi bakal kelantur nek ora dipernahke wewenanging punakawan kaya sira iku Semar kuwi mung pamong wewenanging Kyai Badranaya kuwi mung pamong kuwi mung ana wates-watese pamong kuwi kawengku kacek ing derajat panguwasa derajat panguwasa sing lumaku ning negara Ndrawati. Wa Semar, wa Prabu iku ratu Binathara kang jagat tanpa timbang perbawane. Sembur uwur tutur ingkang metu saka tutukmu ora bakal diaji-aji. Merga nggonmu kumewat, nggonmu dadi pamong. Ana ngarep ora dadi tuladha, ana tengah ora aweh kekuatan, ana mburi kowe mung ngrendheti. Jroning wulan madu temantenan iki Abimanyu ora butuh rembug sing ngregeti sengseming atiku. Aku ora butuh tembung sing ngrubuhke kawibawane Ratu Ndrawati. Najan kowe wis tau ngemong aku pirang-pirang taun. Nanging dudu lungguhe wong gedibal ping 17 mejang marang Ratu Ndrawati kowe ngunek-unekke ana ngarepe wong akeh oh Kakang Semar oh Tewangkara kingken lir manguswa kang layon danya ilang
memanise wadananira sayu gumekut cemrah maratani Aduh, Kakang. Aku ora mentolo, Kakang. Atiku ora tekan. Babar pisan aku ora ngira yen tono lakon kaya mengkene tumrap kowe, Kakang. Ing atase Abimanyu kuwi traing wong utama. Rina wengi dialem wong pirang-pirang. Pawiyatane luhur, pinter samubarang, nanging jebul kesinungan watak kaya wataking setan. Aduh, Kakang Semar. Aku aja mbok elok-elokke ya, Kakang. Najan anakku Abimanyu lan aku iki padha-padha ketetesan darah Mandura, nanging patrape Abimanyu wis ngrusak wataking satriya. Iki mau dudu pakartine menungsa, Kakang. Aduh, Kakang Semar. Baladewa iki kondang wong Nentalan. Aku kondang wong Tegelan, manggan mara tangan ning kuwi yen karo mungsuh. Yen karo wong sing luwih tuwa, aku tetep ngajeni. Aku tetep deku-deku. Satriya dadi paugeran teka kaya ngono patrape. Kakang Semar, negara iki besok bakale dadi apa, Kakang Semar? Mangke riyen mang lenggah. Sampeyan niku ampun gelo, sampeyan ampun wedi. Kula mboten nesu kalih paduka. Nek jane Semar niku dikedhepi mawon pun ngerti, mboten kudu diidoni. Nek kuncunge Semar niki wiwit dadi kuncung kula sakjeke kula urip, sing wani ndemok kuncunge Semar niku nggih mung kula dhewe. Bojo kula mon mboten wani. Bojo kula mboten wani ndemok kuncung kula. Lah kok diidoni? Kula niki nggih mboten ngira nek bocah weton saiki jebul wis ora tepung karo wataking tata krama. Sing digoleki mung kepinteran. Sing diudi mung kekendelan, ning kekendelan sing ora mapan, ora tau ngolah rasa, mula dadine wong kumprung kaya ngono. Aduh, Kakang, aku ngerti sepira to laraning atimu, Kakang. Kowe disuwiyah karo bocah
kowe disepelekke karo bayi wingi sore. Kakang sigeken mesguling atimu ya Kakang, aku percaya Bathara Ismaya sugih pangapura. Si Kakang ora paring pangapura, upama si Kakang ora gelem ngapura, iki mengko dadi apa lelakon iki Kakang? Gesik. Kok di ngapura? Sing ajeng kula ngapura men sinten? Lah kok kula ken menehi pangapura? Nggih nek wonge njaluk ngapura. Lah nek ora niat njaluk ngapura, sing arep tak weni ngapura sinten? Napa ngapura ken nawak-nawakke? Sotah. Nggih. Napa kula ngalor ngidul niku kan gotong pangapura niku. Aduh, mesakno aku. Kula mboten duwe perkara karo sampeyan. Niat kula wau becik, niate Semar apik ning dianggep nrunyak. Selawase dadi Semar agek iki aku dina sing tanpa kira-kira. Tiwas aku seneng ndelok bocah saiki padha pinter-pinter. Jebul ilang jati dirine, ilang katresnane, ilang kamanungsane, ilang watak satriyane. Nek kaya ngeten iki sing salah sing mulang napa sing diwulang, sing ngemong apa sing dimong. Aduh, Kakang Semar. Aja mbok tinggal lunga ya Kakang. Aduh, Dwarawati iki dadi apa Kakang Semar? Kakang Semar. Lengang ramyan ingkang ora biyen ora saiki wong urip kuwi sing menangan dhewe wong sing kuwasa. Sing menangan dhewe wong sing lagi ketrima, sing lagi duwe samubarang, bisa nuruti kareping urip. Kaceke kaduan karo wong cilik sing ora gablek apa-apa, arep mangan wae rekosok, ora nyambut gawe sedina kaliren 7 dina. Ora nabuh 3 bengi kaliren sesasi. Lah kok rina wengi kok nyawang ratune do seneng-seneng. Pesta gedhen-gedhenan umbar-umbaran bondo keceh duit pamer kesugihan jor-joran sandangan mogel kilat udan panganan ngrojoke omben-ombenan. Anggepe iki apa? Sego liwet regane larang kok mung diecer-ecer. Lemper nek ana klampe sireng ngaji. Lah kok ming dienggo balang-balangan. Wong cilik mung donggo ancik-ancik. Nek lagi butuh ketok becik, nek lagi perlu ketok apik, ning bareng wis kecekel butuhe, wis mulya uripe, wis turah samubarange jebul. Nalare padha kualik. Nek dielekke nampik, nek diloroi malah malang kerik, nek dibenerke wangsulane tengik. Dipernahke mripate do ting pendelik. Mong kaku ngelekke kuwi ora duwe milik. Ning malah dicuthik. Wong ki nek melarat. Wong kuwi nek sekeng. Ana ngarepe wong kuwasa mung dianggep kirik. Aku ora nesu Ratu Ndarawati. Aku ora nesu Abimanyu. Jatru sang kapirang
muring kul kinempet-kempet dosang retnaning kawono Bong ilaheng awik namastu Kakang Bukulun ana apa Yayi kula sawang saking gegana wiwit kala wau mboten trimah raosing manah kula ing atasipun Ratu Ndarawati kondhang dadi sasananing Bathara Wisnu ora iso ngajar anake mantu keparat Abimanyu bayi wingi sore gembela sak kentheng mestakan Kakang Bukulun apa Yayi kula badhe nyipta dahuru ngempalaken mendung menawi wong Ndarawati mboten kula elingke mboten lega raosing manah kula mboten trimah menawi Kyai Ismaya dipun gegabah kados ngaten Kakang Bukulun Bathara Indra sanget angigit-igit sigra ngawe mendung saka kebat babat den kumpulake ana luhuring kraton Ndarawati sinebul mangandhap dadi udan lesus kaya disuntaki banyu saka langit sinela bledhek jumedher kilat nyamber banjir bandang walik watu nerajang kedaton nganti geger pating jlerit kang padha ngungsi ngendi-endi dikepung toya ingkang nggawa kayu rubuh miwah rubuhaning griya bubar mawut salang tunjang rebut dusung Bathara Brahma muja geni mulat-mulat ingkang tekane dadak gumrubuk sak gunung handilat ngiwonengen ngubengi kraton Dwaraka geni bisa murub ana dhuwur banyu banjir nyegati kang ngarsa ngungsi mubal babal kang latu mangalat pating jlerit ngungsi urip
sang kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincang alis risang mawe gandrung kakrok aneh Indra kula pukulun Brahma wonten menapa pukulun gesek aku apa merintah dapurmu aku merintah kowe dek kapan aku nyambat kowe gawe geni karo gawe banyu ngalem negara Ndarawati drontos kowe aduh nyuwun pangapunten kowe dadi dewa wis pirang taun dadi dewa wis pirang taun mboten mawi wangenan etangan taun Kiai kena ngopo kok ketul banget rasa pangrasamu kowe iki karepmu welas karo aku ning sejatine kowe ngorak-arik jenengku aku nek mung kepengin ngelemke negara Ndarawati nek mung kepengin ngobong Ndarawati rasa golek sambatan tak nggo singsot sedelok wae Ndarawati iki wis entek druhun kowe ya ora entuk perintah kecenalangan aduh nyuwun pangapura ning pangapura kowe ngorak-orak jenenge Semar kowe dudu dewa watakmu ya buta aduh piye aduh yong kojorane wah Bathara Ismaya nek wis nesu ya kaya ngene iki nanging dikepiye wae aku tetep ora trima yen to pepundhenku pukulun Bathara Ismaya disuwiyah karo bayi wingi sore Abimanyu tak goleki krek iki sapa iki Harya Setyaki kowe buta saka ngendi kokoh guwa Rukmi ya guwa Kencana Prabu Kala Prahara Ratu Ndarawati budheg bisu ngawala penglamar tak aturake babar pisan ora diglape saeneng-enenge wong Ndarawati metu Aku ki arep metu saka negara Ndarawati.
tekan pinggir kutha sing ora kebanjiran meksa isih nek ruhara kowe mbarang ngamuk karepmu apa boyong Dewi Siti Sendari boyong arep mbok wabrak apa ayo mbok uculi sandang apa ora nek ora tumplek aku nyuwun pangapura Kyai njaluk ngapura apa karepmu nyating manah kula boten narimahaken Ratu Ndarawati tumindak sak sekecanipun piyambak menika nyalai kodrating lelampaning atasipun duwe gawe mantu tanpa rembugan karo besane niat kula namung becik mboten namung kepengin badhe nimbrung perkawis langkung-langkeng sareng dumugi Ndarawati kula nyumrapi pepunden kula Kyai Semar dipun dak sewiyah mboten trimah raos sing manah kula reh ning kowe ndisiki laku tegese kowe dewa sing tanggap marang kahanan ora kaya sing loro kae mau ngawur ngawugawan anggep ya apa kowe bali nyangka-nyangan bali nek kaya ngene iki cetha wis arening gunane aku nunggoni menungsa sing ora kenek ditata anut aku ning Kurawa nguni patining dinanu kening citra tanjo setyaki mangkota kendhit mimang kula non wonten pangendika ingkang adhawuh Kyai Patih Harya Suman buktekno kesaguane Ratu Gustimu Prabu Aji Gineng ana ngersane anak Anggir Prabu Duryudana lamun to titi mangsa iki kepengin bakal ngilangi klilipe yaiku para Pandhawa lah dalah menika sampun dados tanggel jawab kula dasaripun Pandhawa wekdal dinten samangke nedheng ringkih suda kegiatanipun Pandhawa nedhengke calan panengah Pandharaden Janaka ingkang ngadhapur kegiatan dinten kula suwe mijet wae ngrantimpol pinecok gudir binendu menawi kendhit memang sampun magut yudha ngrabasing pupuh para Pandhawa dinten kula namung sak kedhepan kewala tartamtu negari Ngamarta sampun bedah Kyai Patih kunjang gandeng langit kelap-kelap katon lir kincanging sang mawe gandrung bagus yen to kanten mengkono Promantya prajurit pilihana pitung bala gelar aku bakal memanuki saka kaduan lakumu ngestaken dawuh kepal ngamit padal pasilan Maya
serang. Mundur. Maju. Yo, maju. Kanan. Ayo, kamu maju. Maju kene. Ora ngono, kowe sapa le? Ngrubuhke dulurku. Antarja, kowe gaman saka ngendi? Ngawur. Ora guang layang penantang, nibake gaman sak nggon-nggon. Ngerti kesete Gustiku Prabu Aji Gineng. Di Pandhawa jare dina iki mung kari papat kon mrene tak kethoke kulune mbaka siji nggo kewet yasin. Wah,
tatanan. Tiwas bengok-bengok kok njambak rambut pepetke dengkul diantem sak kayangin. Wah. Tujune aku ora dadi batang. Wah. Mau dadi batang rampung. Sukik kendel Bondowani maju sak balamu iki Antarja piyuh wah sumbarmu ora ngerti iki patih Giman Suramuki Giman Suramuki kuwi jenengku sing tulen jeneng sing maringi maratuwaku Rekyana Patih Daruki tegese dahar turu lan liya-liyane. Tinjung keret nyawamu, kowe mutar kokean dosa, ragamu ning swarga, cangkemmu ning neraka. Hoi! Wah! Hoi! Wah! Wah! Hoi! Wah! Hoi! Wah! Wah! Hai! Hai! Wah! Hoi! What it? Dan! Wah! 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 Ai mutiar wean, ai, wah, mati tenan we. Oh, hai, pupung gado pedet tung we. Ayo, mutiar we, wah, bongko, wah, oi, banyak, yeah. Rupa sangking Buddha sang guru kula yen tantu sang Sri Penemban kula wah ing atase sing maju wong siji loro kok demenake nek disawang sampean mboten dang ambak nika mboten patek duwe uni. Pancen lagak lagon lagiane bocah niku nggih ngoten niku. Niku naminipun Raden Antarja. Antarja niku anak Raden Werkudara patutan kan Dewi Nagagini. Sekti benan wae peng-pengan. Ora wonge kok urung pati tamat aku. Lho, wong mriksane wit mau mboten tamat. Isih nom nggih ketoke nom ning jane umure nggih pun. Kok mang mriksane anggere wonge niku mboten tau mesem, mboten tau guyu. Mriki enten andeng-andenge. Antarja niku.
Pokoke niku nek bubar perang kancane pun do mangkat ngrikoni dheweke jek kukut-kukut niku. Niku Antarja niku. Anggere nyambut gawe kalih gemremeng. Nggih niku tiyang. Ora anak Werkudara kok ana sing kaya ngono. Nggih lho niku mun dereng sampeyan gelut kali Antarja niku menang nggih cilaka, kalah nggih cilaka, padha men. Oh, menang cilaka, kalah cilaka nggih. Menang kok cilaka, menang cilaka. Wong nika nek kalah nggih. Antarja niku nek kalah sampeyan sing menang. Antarja nyeluk kancane gedhuk bumi ping 3 megeng napas kalau gedhuk. Kancane apa ula niku king jero lemah metu mak brual kanyen. Iku. Ulane nggih enten sing manis niku nggih enten. Sing lucu niku nggih enten. Ulane sing ula luwuk niku lemu. Gedhi. Miluk-miluk ngono. Ulane nggih rada tuwek. Ula kok nganggo rada tuwek, ngerti umure ula. Ngertas. Niku goleki sampean. Loh. Ula pirang-pirang mongko aku gila karo ula. Nggih nek gila niku lah sampean diburu teng pundi mah. Aku mulih nyang negaraku, mulih nggih ditututi nang teng mriku nggih punen ula. Mlebu sentong tak teki bibit. Nah, ula niku sing bebayani nggih sing teng jero sentong niku. Aku leren ngrubuhke awak. Lah niku ulane metu saking jero kasur krembik ngene. Nyokot sampean tuweng. Sampean pelabuhanen ulane ngenteni. Sampean jenggelek cokot mlih tuweng klepek sampean mumet. Ulane ngenteni. Kalih udut. Mungkin pun jam 3 esuk cokot mlih. Terus ulane kesah kalih dah. Ula apa kuwi? Nggih niku. Niku dereng adine sing jenenge Raden Gatotkaca. Wah. Enjuh mletik tanpa sutang mabur tanpa suwiwi. Mancat pundak nguntir gulu. Nek sampean wani ampun wedi-wedi, nek wedi ampun wani-wani. Nek kira-kira pahitane niku mung 1000 2000, ampun sok nantangi wong. Mulih mawon. Nanging sak nggon-nggon aku mesti dikurmati wong. Lah, amung dikurmati wong kok terus gleleng. Lakune terus digawe-gawe. Mesti turun jabane sampean terus ngaku nek guru mesti. Sampean mesti ngaku wong sekolahan mesti. Wis, kowe nawake opo aku ora wedi? Mboten wedi nggih, monggo ning keriyen ajeng maju perang. Iki nggene kula sebule riyen. Pengilang sekaring bawon langkitan kae kene apa kenine wong obong boten guak ning jagat ora apa tesine jagat ora gedhong kuning menang-menang saking kersane ngala. Sing dinggo perang mengko kono. Alah ajeng mriko niku mong akhire nggih ngriki. Mriki mengke. Pun to ngandel kula. Keparat sapa maju payutan? Raden Antarja. Wah. Dedeng kok tetungguling prajurit. Kesete Prabu Aji Kileng. Patih Subandara, sak kecekele menungso lak ganyang ngengkon iki. Ngilang sekaring bawon langgeng etan kae geni apa genine ngobong potong tak kuwang ana ing cakak kula apa jenenge cakak kula bidang kuning menang-menang saking kersane ing ngalah
si putri sinden panggung. Ora cocok. Menang. Ora menang apa. Wah, layak to layak. Barisaku dadal 18 depo diawale do rubuh kaya babatan pacing. Weh, mungsuh menungso sitok ae kok. Weh, wujude ora sepiro le. Kakek, kowe ngadepi aku padha karo ngadepi singa kluwen. Sekti Mandra guna Jayang Palagan tinatah mendat jinara murup tinumbak bengkong sinutuk putung aja meneh mungsuh dapurmu ngadep aku angok-angok kuburan nyawamu. What? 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 Bah! Oh. Hut. Bah! Hut. Bah! Mutiar kowe. Bah! Haita! Haita! Wah, Etian. Wah, iki mati tenang. Wah, wah, bahit, wait, bahit, wait, bayah, wait. Lang sekarang bangun langan. Tanggai kenyang kenyang ngopong potong. Tangguang neng jagang itu lapang neng jagang itu gedang kuning. Indonesia nanugrah. Tangguang neng jagang ulang nang potong neng jagang ulang gedang kuning menang saking gresane ngalah. Nong neng nong. Ngaliyo ngewoy-woy wong gelut ngalih niki mboten dicam ora sah japani ora tau mandi japani ngalih nuwun hol hol bah hut bah hut wait bah wait wait bah banyak bah sik kowe oh hut hut bah hut bah kuncing langit kelap katon nerkin sanging
sang mawe gandrung wong sabrang ora duwe tatanan tanpa guang layang penantang kuwi arep njajal wong Amarta ora minggat diadi emput kabeh lanjut ana batang modar ya bene iki ya mandi iki dhek ra patek mandi bene iki anggere anek kritik-kritik nang wis dikabari saiki kek ora mandi ya. Letak brodol ususe patih kala kendhit mimang eling-eling buta rasak baene kasiliring prabancana grega kaya ginuga aja mlayu ya wah ya ngajak apa kowe wah wis mudhar iso urip tak bedah Ngamarta cangkemmu
Mlayu tekan ngendi? Bubar maut we. Negaramu suweng kaya bumbung wong wang we. Sinuwun Jaka Pitana kula mimpang sinuwun. Kaya welut Abimanyu. Wis tak gogrokne saka kreta Jaladara. Wah, mesa bisa oncat. Wah, tekan lak-laning naga tetep tak uber kowe Abimanyu. Sang Baladewa Narpati duwe Nareswara Kresna kalangkunging tresnani jagat wasisaning Bathara. Kok manoni lakon kaya mengkene. Tekadku menyang Praja Ngamarta kepengin nimbang rasa kelawan Pandhawa tinemune. Ngamarta wis remuk bubuk aduh Yayi Prabu Paduka wonten pundi ya? Kresna. Ing ngarepun Kakang Praptana Praja Ndrawati yen sia ditanggap marang surasaning pangandikan pun Kakang Mandura kudune ora dumadi lelakon kaya mengkene. Koko Prabu Paduka mboten sisah bingung. Ora bingung piye? Negaramu dadi ndhet.
mubal babal geni iso mlaku ana dhuwur banyu ngobong kraton Ndarawati anggemu piye pun kakang gumun setahun jembleng serendeng kena ngopo Yayi Narayana kok patrapmu ora kaya wingi-wingi olah peketining cipta rasa karyamu nuduhake yen Siadi kaya koncatan Wisnu paduka ingkang nuwun sewu klintu anggenipun mawas mboten wonten caritanipun Kresna kok kecalan Wisnu menika mboten wonten awit Sang Hyang Bathara sumaninggih Sang Hyang Wisnu nguntara segara ingkang sampun manuksma wonten raganipun Ratu Ndarawati kala wau sampun mboten kenging kapisah salaminipun inggih Kresna menika ingkang pinitaya dening Jawata ingkang tinanggenah mranata jagat menika. Menapa Kaka Prabu lila ing atasipun ingkang rayi menika titis Wisnu Nalindragung Binetara namung dipun cecamah kalian setunggaling pamong. Iya, nanging nggonmu nyawang aja Kakang Semar kang wujud menungsa. Kae salira Bathara Ismaya Sang Hyang Ismaya sing diutus karo Bathara Tunggal dipengestoni karo Sang Hyang Wenang mbahne mudhun menyang Marcapada supaya dadi pamong panengen tegese kudu ngemong wong kang ambek saduwing budi utama tumindake temen pakartine. Aduh Yayi Semar kuwi kulina ngemong Pandhawa nanging titi mangsa iki ujug-ujug kok Semar tekono Ndarawati wani ngelekke kelawan kliruning patrap Yayi Narayana yen Siadi tanggap mestine ora bakal dumadi lakon kaya mengkene piyuh-piyuh bareng aku weruh patrape anakmu Abimanyu. Aduh Yayi Prabu aku wis ora mentala meneh nyipati upama teka rasaku aku moh ngaku keponakan karo anakmu mantu Abimanyu dideng-deng kaya kendang disugok-sugokke kaya kayu didomo-domo digegala parandene tibaning ndata malah mbeset raine wong tuwa. Wah perkara Yayi Prabu saiki isih ngaku dadi kandanganing Bathara Wisnu sakarepmu nang titi mangsa iki mbuh Wisnu mbuh dudu Ndarawati wis remuk bubuk dadi rempon Semar golek ana panjenengan niku mbok semeleh man. Semeleh piye? Nyatane kawulamu sing ora weruh pojok plerete, sing ora ngerti kentang kimbule padha dadi korban. Iki wae durung yen nganti ora kena disigek nganti teka saiki kamurkane Kakang Semar Badranaya ora mung Ndarawati nanging donya ya jagat iki dadi apa Yayi? Ndi kretamu? Siadi ngendelke dupeh duwe kreta sing bisa mabur. Iya. Kowe ngendelke kretamu sing rina wengi mbok plangkringke ana pendapamu. Isih keprungu saka kene. Kae polahe para kawula dasih sing ora ngerti pojok plerete padha dadi korban. Polahe nganti cepaplangan. Ngene ya, Di. Aku tak urun-urun penemu. Aku tak urun-urun penemu tumraping Siadi mbok menawa penemunipun Kakang iki ana pigunane tumraping jagat sak isine iki sak ora-orane tumraping negara Ndarawati.
Si Adi lan uga pun Kakang uga mantumu si Abimanyu. Jiwane kuwi jiwa satriya. Jiwane jiwa satriya. Satriya mono kudu sugih kepinteran, siji, loro, kadigdayan, loro, telu, lelabuhan utama. Kepinteran serangan kudu ngudi pangerti gayuh ing kawruh. Iku wis wajib tumraping jiwa satriya. Kadigdayan demen gegulang ngrasaning prihatin ngudi kasantosaning raga kinarya ngayomi kang ringkih. Lelabuhan utama nandur kautaman. Yen tumrapun Kakang lan Yayi Narayana digegulang wiwit jaman Widara Kandhang biyen nganti dawek ciklu-ciklu Jambulwanen kaya mengkene pun Kakang tansah mersudi marang tetelu mau. Nanging si Adi lali sira Yayi Supe yen to sejatine wong unggul kuwi ora kena ngiles kang kalah. Nanging yen kalah kudu wajib nututi supaya padha mong patrape lan cacakane. Aja nganti gawe cilakaning liyan. Merga wong biyen wis nate paring dawuh, wong pinter sing isih gelem njaluk penemuning liyan iku klebu menungsa wutuh. Ning wong pinter sing emoh njaluk penemuning liyan kuwi mung setengah menungsa. Luwih yen wong bodho ora gelem njaluk penemu kuwi durung menungsa. Padha karo batang. Inggih Koko Prabu. Pun Kakang mbok menawa titi mangsa iki dianggep mulang muruk marang titis Wisnu. Merga wiwit sore mau tak rungokake si Adi mung tansah ngendelke dupeh titising Sang Hyang Wisnu. Yayi, ora kok jeneng sapa-sapa kang dadi kandhanganing Bathara Wisnu cak-cakane banjur sumongah sesongoran deksura ing patrap. Sapa sira sapa ingsun? Sapa-sapa mbok wisnoni, sapa-sapa mbok wisnoni klebu Kakang Nayantaka ingkang sejatine kuwi sang pamong linuwih dewa kang salira titah-titah ingkang umur dewa banjur uga mbok Prawasa. Nadyan to si Adi ora tumandang nanging kowe pasrah karo anakmu mantu ingkang watake muda tumaruna mau isih kaduk ati kurang deduga. Kebat kliwat patrape Abimanyu. Mula pun Kakang rumangsa dosa lan luput nadyan to Kakang Semar mbok menawa ora nesu karo Baladewa nanging golek ana Semar njaluk pangapura ya dijaluk pangapura. Wa Prabu kedewasan wa Prabu negari Cintaka pura bedah anakku ngger anak pun wa Mandura iki lagi kepepetan ning budi nganti wahaya nggonku bakal tumindak madhangake lelakon iki Antarja. Kula wonten dawuh wa Prabu. Yen to pancen ora kena disangga krama, diunduri dhisik.
Nanging para kawula ayamana aja nganti kena disuwiyah dening mungsuh. Ayo ditata dhisik laku iki. Saka pangrasaku yen to Yayi Janaka lan Kakang Semar durung kondur, donya iki urung bakal tentrem. Wong minggat yen ora nganggo tatanan dadine kaya ngene iki. Kowe ning ngendi Clamprong? Barep kakangku kowe aja sedih. Tak golekane adimu Janaka nganti kobong jagat iki aku ora mulih yen rung ketemu Clamprong. Oh.